Isuk meruput blonjo ning pasar, hari terakhir dodolan, Cah. Iya ya, Cah, iki dina aku blonjo ning pasar, hari terakhir aku dodolan. Iki blonjoku gak dhewean ya, aku dikancani karo ponakanku. Iki aku tuku rembayung, terus tak lanjut meneh, iki aku ape tuku tomat. Tomat iki regane sekilo 10.000. Ya ngene iki suasana pagi ning pasar semrawut. Hariku lanjut tuku kulit martabak. Ora lali periwaan lautan, Cah. Rono aku wong daerah pesisir, iwake padha seger-seger akeh yo. Bar tuku iwak teri ape nggo dempel, iki lanjut tuku iwak pindang ape tak brengket. Tak besek kotak isi telu ngene iki regane 4.500. Menurutmu murah apa larang, Cah? Lanjut iki tuku iwak lan balungane pitik, ape dirica-rica karo gawe chicken. Ape nyedaki bodo, Cah, rego iwak iki padha mundhak kabeh. Tapi ngene iki ya wis biasa, soal wis ape bodo. Blonjoku wis entuk akeh sak tas, langsung tak lanjut iki tak dokok ning parkiran sepeda motorku. Tak dokok rengkean kaya ngene ben amot akeh. Blonjo maneh kloter keduaku, iki aku tuku klopo. Alhamdulillah ape bodo, bareng nyepi pisan, klopone regane ijek ajeg, Cah, semene rego 12.000 wae. Bar tuku klopo, lanjut tuku lombok, lah tapi aku kok ya isih ngantuk, isih isuk iki, sampai dijawel bakul kangkung, Cah. Ngenteni bakul lombok nimbang, lah ngene iki mak sapa ya? Lah aku tak lanjut jagongan. Ngene iki wong blonjo apa wong jagongan, Cah, ning pasar kok malah jagongan ae ngene karo ponakanku iki. Bar jagongan tuku lombok iki ngaleh jagongan neh ning nggone bakul tahu. Lah ngene iki kok jare blonjo. Aku tuku tempe godhong, tahu pong karo tahu putih. Ngene iki lho bakule ya kudu melok eksis ae, aku ora didol-dol di tahu. Wis bar leh tuku tahu, ngaleh iki ape tuku jajan. Tapi tenang, Cah, iki jajan kok ape nggo buka ya, aja salah. Iki aku tuku jajan ana bugis, pluntir, nogosari, lemper. Enak, Cah, nggih mateng mebul. Lanjut ndeloki wong mbawek tempe ya, Cah, nggawe tempe godhong ketoke kok gampang. Ning daerahmu ono apa ora, Cah, tempe dibungkus godhong jati kaya ngene? Blonjoku iki wis kebek, wis oleh akeh, iki ape lanjut tak dokok ning parkiran meneh. Ya Allah, Cah, lek ku blonjo nganggo tas kebangsaan, nganti kaya wong ape minggat ae. Sakmene akeh blonjoku iki, Cah, deloken. Leh ku nggawa ngasek kaboten. Ngene iki aku diwangi nggawa ya gelem, Cah. Ujug-ujug wis teko parkiran ae, blonjoku tak totoni kabeh ning ada rengkean kaya ngene. Wong wedok nek blonjo ning pasar, angger duwike urung entek, urung gelem muleh, Cah. Iki mang aku tuku klopo ben cepet, langsung tak selepno ae. Engko teko omah ben karek mersi santene. Lah nak iki proses nggawe kopi lelet, Cah. Nyelepe kaya ngene dibaleni sampe ping 5 ben lembut. Blonjoku wis bar kabeh, tak rengkeanku siap tak taleni ben gak ceblok engko blonjone ya. Wis bar kabeh, siap muleh. Dina iki krana ponakanku melok, dadine aku ngoncek pol ngguri numpak rengkean kaya ngene. Ngene iki keseruan blonjo bareng ponakanku ya, Cah. Guyon ae turut dalan.